Chicago. Thank you.
Jawa Timuran, aku kreasi kreasi.
Mbeon dan. Engko semaput, engko semaput terus nek sing nulungi yo. Mimi. Iki jibone Mimi. Pak Ji nyuwun Mimi, Pak Ji. Kena ditimbali ya lo, Mas. Adik ya, adik. Adik. Anu kakak. Oh, yo nggih ngapet tuwa nggih yo. Kakak sing jaran. Lah dhewe goleki. Sik ben Mimi sik. Lah ya sik, Mimi sik. Nah. Pak Ji yo berwiwit lho bukan. Ya, nah, nah, empon, nah, singkulan, singkulan, singkulan. Singiki, singiki, dereng singiki. Nah, iya, iya, iki anak sopo toh, iya kok imut, toh, imut, teman-teman. Toh, enak dong karena jogrokan ku, nusik rapopo. Mas, gue gelir, tak ada usang gon-gon. Oh, mas, lupute yo mas, yo. Bene, rapopo toh, podo toh. Aduh. Ora apa-apa to. Sesuk bare ra dijane. Wes. Sampun. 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 Thank you.
Jih, Kuda Saputra memang luar biasa. Iya. Ngejok ini sing iki mang ya jos-jos gandos memang luar biasa.